Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sedaya, panggih malih kalian Budi Mutia ing channel Sinau Bareng Basa Jawa. Ing pertemuan dina iki kita bakal membahas materi anyar ya kuwi cerkak utawa cerita cerkak. Disemak ya cah. Cerkak utawa cerita cekak yaiku sawijining karangan kang nyeritakake bab-bab kang ana gegayutane karo lelakone manungsa. Tegese kang dadi dasar ceritane cerkak yaiku kehidupan sehari-hari. Titikane cerkak utawa ciri-cirine cerkak ana 6 cah. Sing nomor 1, critane cerkak. Jenenge cerkak lumrahe saka 1000 tembung utawa 1000 kata. Sing nomor 2, diwaca sak keplasan utawa sak lungguhan wis mari. Sing nomor 3, perkara sing diceritakake mung siji. Konflik sing ana ing cerita mung siji. Sing nomor 4 ya kuwi cacahe paraga utawa tokoh mung sithik. Sing kelima, tokoh kang diceritakake ora nganti owah nasibe. Terus sing terakhir, cekak asifat naratif utawa diceritakake manut urutane wektu. Unsur-unsure cerkak kaperang dadi loro ya kuwi ana unsur intrinsik lan unsur ekstrinsik. Unsur intrinsik ya kuwi unsur kang bangun utawa ana ing sakjeroning cerkak. Lan unsur ekstrinsik yaiku unsur kang bangun saka njabane cerkak. Saiki mbahas unsur intrinsik dhisik ya cah. Unsur intrinsik ana 7 yaiku nomor 1 tema. Tema yaiku sing dadi lelandesane cerita utawa ide cerita. Sing nomor 2 ana paraga utawa lek bahasa Indonesia diarani tokoh. Paraga kaperang dadi 3 ana paraga utama sing diarani protagonis, ana paraga musuh sing diarani antagonis, lan ana paraga tambahan sing dijenengi tritagonis. Sing nomor 3 yaiku watak. Watak utawa tanda-tanda iki kaperang dadi 2 ana watak fisik utawa tanda-tanda fisik yaiku dhuwur, lemu, rambute dawa lan sak panunggalane, lan iso tanda-tanda non fisik sing diduweni tokohe kayata sumeh, grapyak semana, pinter, bodoh lan sak panunggalane. Sing nomor 4 yaiku latar utawa setting. Latar kaperang dadi 3, enek latar panggonan ing endi cerita kasebut kedadean, lan ana latar wektu, kapan wektune, lan sing terakhir ana latar kahanan. Sakwise latar, unsur intrinsik sing nomor 5 yaiku sudut pandang. Sudut pandang kaperang dadi 2 utawa dibagi dadi 2. Enek sudut pandang dadi wong kapisan, tegese pengarang utawa tokoh kuwi mlebu ing sakjroning cerita. Cirine ana tembung aku utawa penulis dadi aku. Sing nomor 2, sudut pandang wong katelu. Ya kuwi yen penulis mung nyeritakake utawa mung dadi pengamat ing cerita kasebut. Unsur intrinsik sing nomor 6 yaiku alur. Alur ya kuwi urut-urutane kedadian ing cerita. Iki ya kaperang dadi 3, enek alur maju, alur mundur lan alur campuran. Lan sing terakhir yaiku amanat utawa piweling luhur kang iso dijupuk saka cerita kasebut. Sakteruse cah unsur ekstrinsik. Apa ae sing kalebut ing unsur ekstrinsik? Ana 5 cah yaiku nomor 1 wonten unsur agama, unsur ekonomi, unsur sosial, unsur pendidikan lan unsur budaya saka panulis kasebut. Cukup semene dhisik ya penjelasan cerkak saka Budini. Menawa ana kurang lan luwih nyuwun ngapunten. Muga-muga ana guna lan manfaate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.